Hei. Hei. Yo. Basikar Audio.
udik di sini mendung. Anak siapa pakai kerasi, mata melirik hati kasih. Suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. Jroning kali iso dibendung, jajak ana pinggir segara. Medhone tali iso disambung, medhone tresno ketok yang moto. Aja mung mantep golek ana nomor WA-ne. Arane tindak tanduk luhur, kanggo gandung urip asur ora Ya gajah berusaha. seneng aku. Ya, jadi lecanan lho, Ji. Ya. Tak patene ana ing raga iki supaya tansah kelingan sliramu.
hayah. Genes bicarane. Oh iya. Aku ya. Aku ya. Aku ya. Ya. Os. Iwas wis tenan jebul biasa Iwas wis tresno aku mung mbok apa Ora nyangka kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarani Ayo. Putri Chandramaya. Iya. Os.
Ayah, ayah, ayah. Ayah. Os, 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 Putri Chandra Maya. Yo. Weh, Oh iya. wah, Iya. yuh. Kak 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 kak. Ayo, Ayo, Bapak ayo, Ganongnya ayo, mana ayo. ini ditunggu-tunggu ya. Yuk, Ganongnya kula nyuwun keplakipun. Plak, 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 yuk. Alat basir ora melu pen. Ora. Ayah, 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 ayah. Ya. Ala katir-tir. Iya. Ayah, ayah. Iya Gajah Bersa. Jadi lele tanam. Pesika Professional Audio Sound System. Juga ada Putri Chandra Maya. Iya. Yo. Iya yo. Yo. Sok. Sok. Hahe
Ayo. Ayo Andi. Wah. Woi. Yes. Oi. Ya. Oh. Aku. Iya. Aku. Iya. Aku. Iya. Aku. Iya. Aku. Oh.